Pek 5 digawe apa tuku sego iwake tongkol. Ademe Joko gak sepiro, ademe Rondo uber-uber wong patol. Ngono-ngono iku salahe dhewe. Pek magang ae. Iwak asin cuma mok loro celana kulicin sing bayar separo. Tage singitan. Mula kita ayo padha sing ngerti nyambut gawe sing kiat lan sing ati. Ayo padha ningkatno nek hasil bumi perlune supaya lancar jalane ekon kepadatan penduduk ayo padha dipikirno sebab iku kewajiban to ayo nek simpenan pangan kurang bakal cilaka penduduke tambah akeh uripe sang sara. Mula sing penting ayo berpartisipasi ningkatno pengijauan nambah ekon tanah-tanah sing gondol ayo padha ditanturi sakliyane nambah penghasilan iso nyegah bahaya harus pengijoan mono uga nambah lapangan kerja tanah-tanah sing kosong ayo padha tanah-tanah sing kering usahakno dadi sawah supaya hasile berlipat dan jauh. Iki zaman kemajuan mula sing seneng arek noman dasar anake wong sugih duwike ewon-ewonan saben dina sapa restoran areng mlebu ngawe pelayane terus kertas lan pulpen wis ana sandinge terus nulis apa pesenane ngombene bir mangane
ngucap jahe ana kancaku sing senengane pamer jare sabane restoran bentino nglencer siji barek seneng aku andokno warung ceketer mangane sego jagung iwake mujair nek aku ngono pokoke wareg embo sego pecel ngombene jawab entek 120 tapi gak ngadeg-ngadeg butuh barek anake sing marung pokoke iso arek wedoke kate ireng manis irunge mbangir lambene tipis rambute brentik janggute nyadis mula nek nglirik ati kaya diiris-iris kok para dulur aku ngono kepimbang nek gak nang warunge atiku gronjalan gak duwe tak rewangi tolek utangan bareng areke dirabi wong aku mangap kaya garam ayo golek liyane apane gak susah terus kon ayo beres nek wis penggawean yo enak ae ngene sing ngrungokno saking jane lak isin ah wis lak kudu melok rengeng-rengeng ngene iki tangane ono sing diangkat bareng nyambut gawe iku dhewe-dhewe ono sing macul ono sing brojol ono sing bengok-bengok ngene kok marine ya luwe ae Cumare teplek lomba abang kari ngulep mula nek masak sing iso sedep mula mangane cek telap-telep jangan terong digawe janganan iwak tempe dicampur tahu mula nek wong nek doyan mangan mula awake cek cepet lemu iwak bandeng mangan iwak uceng iwak hiyu nek mangan tumpeng mula kendhetono sampe medendeng nek wong lemu lak pancet mbem ayu yu yu mbak ayu dadi prawan ojo guyang-guyu dasare anteng rupane ayu pituture wong tuwa ayo padha digugu sejemane barek sing drengesan senengane keluyuran saben dina terus begadang tapi gak iso mbumboni jangan yo jane namung semanten sairan kula sairan boten boron ka rasa ditinggal awe-awe mula dagelan iki kancane dhewe kono wis mandek ini sik blakrak kadung kumat angel nyene marine tapi yo gak mesti ngene iki wis nyambut gawe ono rame ya ono sepi lek ngene iki tepak ramene gak karu-karuan lek sepi kok sampe melungker kok trenggiling ngono dah ngene getun rabi anak wong Jawa iki rek iki wis gak nriman gegere ombo awake ireng potongan kaya
kodhok kongkang lah. Katik puanune ngemblek. Gak dibelanjani seminggu ngroweng. Pas aku enak ana omahku 3 tahun gak tak tarik sewane kamar lah enak. Gak dibelanjani kok sembarang dipecahi. Sumpek aku iki. Wis. Tapi pelawak gak mesti kadang-kadang yo nduk wayang. Kadang lek rodok menanjak didik ya ditarik nang orkes Melayu. Lah anu nang orkes mandek ya. Kadang nang Jember ana band ya tahu. Lah anu ana nggo melekan bayi ya tahu. Lek nemen-nemen gak ono ya melekan ngobong boto ya gelem. Wong methik olah kanca wong methik bareng. Tapi lek tak rewanya nyambut gawe melawat tok ya gak cukup iki. Soale piro? Wong bayaran niku 50.000, tapi ya wong 20. Mbok iku mantep piroan iku situk iku. Lek bengi melawak, lek awan ngernet. Ngernet melok prautu 500 sedina. Mangan melok supir. Tas iki wulan poso supire gak mangan, kernete yo gak lek-lek. Tapi timbang nganggur, wong nganggur gak enak. Surabaya Malang bendina pokoke kepethuk anak bojo beres. Kaitan momot kacang tak gonang Surabaya. Jam 2 bengi kacang tak bongkar. Prautu kosong kate mulih. Jerakan kacang nyeluk aku, "Dik Kartolo, napa, Cak? Mendet kacang napa 50 kilo damel oleh-oleh?" "Nggih, matur nuwun." "Ngapik 1 kilo." Belajar ngentit kan Didik. Nduk omah tak biukno bojo sik turu tak gugah, "Dik. Iki lho, aku oleh kacang godoken. Nek anakmu wis tangi ki ana mangan kacang." Bareng ngono meni nang Malang momot telo. Jam 2 bengi nduk Surabaya telo tak bongkar, prautu kosong api mulih, jeragan telo nyeluk aku, "Dik Kartolo, napa, Cak? Ndet telo napa 1 kilo?" "Nggih matur nuwun, ngapik 75 kilo." Kok tambah menanjak entit-entit aku rasane. Tutuk omah tak biukno, bojo tak gugah, "Dik tangi aku le telo, godoken telo iku. Ku anakmu tangi gak ono mangan telo." Bareng kacang gak unsum, telo gak unsum. Prautu momot ngawur ae, momot watu. Penggaweane ya tak lakoni ae. Jam 2 bengi watu tak bongkar, prautu api mulih. Jeragan watu nyeluk aku, wis gak enak atiku. Apa mana sih tawakno lek gak barang atos iki kok. Temenan. "Dik Kartolo, napa, Cak? Mendet watu napa 50 kilo?" "Nggih, matur nuwun." Ngapik 20 kilo ya dengkleh teko omah ya. Sarene oleh watu aku nggugah bojoku gak wani banter-banter. Lambene abuh. Lho. Mabuk dintut tawa ta ya apa? Bojoku tak gugah alon-alon, "Dik, Dik. Tangi aku oleh watu." Dadak wong bojoku kait tangi durung pepek imane krungon-krungonen. "Ya Mas, tak tukokno lenga tak goreng tak pecele." Arek iki ya apa ngomonge gak diatur dhisik. "Aku oleh apa sih, Dik? Sampeyan oleh tahu ta?" "Oh, kupingmu remek." "Aku oleh watu." Bareng ketok watu muring-muring ngene iki wong lanang. Ben sik sir-siran jare ngomah-ngomahi belanjani nyukupi. Dua anak loro ae kaitan dingoni kacang balik telo saiki dingoni watu. Dadak bojoku lho keprocut muni ngeten. "Wis mulai bengi iki gathik nambah-nambahi anak jare." Berat iki. Kena iku susah wis. Terus aku sawangane wong renet kok kalah anggak karo wedok wis dadik lek perkara nambahi anak kari nari awakmu ngono ae. Lah aku sik menter ae. "Ayo Cung, mbok arek. Si setono le ngono rasane. Ayo berangkat. Bareng aku wis waya bengi ngasu gak mlebu aku. Gak turu ya gak melek aku iki. Ya kok kepikiran koyo wong getun ngono. Wis 3 dina gak mulih-mulih getun bojoku ya ngene pikiran wis gak enak. Iki ana wong ruru anake, mbok metu-metu apa, Om? Rasane atiku aku melok ruru anake lek wis anake kabeh turu wis kale sing risuwi rasane. Bareng aku medongkrong bojoku gak enak. Iki kok mecicil lah mbok metu-metu kono. Kepengin ngaso iku, anak wis turu kabeh lho. Sedina gak ngaso blas aku kepengin turu titik ae aku. Lah apa sih mecicil wis ta pokoke beres rasane atiku. Aku kepengin ngaso kok sing cilik iku ngelilir. Brangkang njaluk nyusu. Sing cilik turu kok sing nomor 2 kok ngelilir. Brangkang njaluk nyusu. Lho. Dorong. Kok kabeh anake turu, aku kepengin leyan dilungkas ngono wis. Sing sing gedhe ku brangkang. Arek-arek lek ero ae. Wah wis jane aku brangkang gak lapo-lapo kok. Aku ya mek njaluk krian masuk angin aku iki. Ya apa?
Ya apa Aku lah? ngirono, Cak. Jam piro? Jam 4 tak delok nyimpen tabunane kate gawe apa ben. Lho ya apa kan gak kru kabar. Ono Aku apa? jangan menggali kesenian kita. Wah, pancen iya, menggali dan memupuk. Nah, Menggali yang belum ada, memupuk yang sudah ada. mulane nek kon pancen gelem melok aku ya ayo. Gawe apa sih? Kesenian Apa? ketoprak ya, Pak. Waduh, sepurane, Cak. Soale guluku ndek. Lek gulu dawa enak ae. Kaya aku ini. Iya lek ketoprak nembang, lek gulu ndek lek suarane gak patek nyaring. Lah lek gulu dawa masih pirang-pirang dina bengok-bengok ya nyaring ae. Delok banyak iku. Apa? Gulu dawa ben dina cuak. Gak tau entek. Endi tumun suarane banyak serak. Iya. Omonganmu masih ana. Iki ana gulune ndek. Suarane banter. Apa? Lah kodhok. Lah gak duwe gulu. Unine kung. Anane kodhok suarane banter sebab wetenge gedhe. Kelembung suara nduk perut ngono. Iya. Lah iya, wetenge gedhe. Iya lah iku kaya pamanmu. Apa? Ya apa? Apa? Wetenge gedhe gulune ndek. Kok gak duwe suara? Lho anjene akine entek. Wis disterekno yo banter. Wah, wis lek ketoprak mulyane. Umpama iki wis Apa? gak ibu-ibu lah wis ludruk ae lah. Ludruk. Wong lek aku ludruk dadi apa, Bang? Sing pantes kan dadi cikar kan iki. Wong sore kait melok dadekno cikar, ditumpaki wong sak rombongan lan. Iya ge mau tabuhan barang. Oh, dadi apa? Mungkin delok kondisi badanmu sing cocok dadi tandak kan iki. Wah, tandak lah brengosen. Lah carane lho. Diapakno? Ya brengos dicukur. Lah jenggot iki Ya dikerik. terus alis, Alis dikerik srit-srit. idep iki. Jabuti. Ah, urung ludruk iki do rembes lan. Ah, tumen ludruk. Apa idep iki jabuti. Nah, kaya wetengmu iki lak rada Iya, rada lemu aja aku. gede ya. Gede. Isane bangkit carane tuku stagen 15 meter. Iya, Dicowancang cagak, terus sing sitok didekek nek wetenge terus Iya. munyer-nyer. Wis, apa? Oh? bangkit wetengmu. Weteng bangki, dodom bedodok. Munggah. Oh, iki. Kok kon gelem tagak kon. Ya, supaya dadi tandak belajar ya. Ya saiki ndek kono rombongane. Kini panggunge. Iki panggungnya sing panjak kendange aku. Tengerane metune ya apa tabuhan? Ya, ono tro dedak. Nong tong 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 tong. Oh, dadi lek ono tong-tong Iya. metu. Iya. Pamane tong gak ono terus dream ngono, dream. Masih dream karo ya black-black engko tak tokno. Ngomong Apa ngomong. niku? Tong-tong. Iya. Wis saiki. Dorong. Nano entok dino nanong dino dorong hei. Laut. Dorong dah. Sampel jan kon niku. Oh, blakrak adane ndik tebangan ae kon niku. Yes, durung. Nano ontok dino ketakno dino nang ketakno to dinta no kartolo tak no ketak no kartolo dino ketak dino kartolo arek iki nang endi ketak tak susule jeng jane kon niku Apa sih, War? kon iki ya apa sih lho Apa oh? wadah kon gak ngrungokno kendang Sing ndi? lah tong nang Prasa kono kentong titir. lah maratuamu bunuh diri ya wong Yes, tong-tong gak dados teko kene. ya engko mundak ilang ngono mundak singitan nah no entok dino tak nang no Saiki dino tak mari riyo ae kono sampel saiki gendeng Saiki. iya saiki nah no entok tak dino nang no kono ndek Benowo Kaya rono. ya apa ndek kene iki panggung iki Iya wis. no entok dino nang no dino tak nang tong dino tok tung dar tak tok tung dar tak dar ilang dar kudu dar tak kudu dar tak kudu dar ate gandeng kon niku Lah ya apa? lha apa tanganmu katik ngene-ngene kon iki panjak tan graji klopo kon niku Lah gak tau iso dadi tanda, gak tau ro saiki contonono tak deloki engko tak tiruni ya. tak contoni Aku ngendang ya. tangan lemes ditekuk Iya. dilemesno Tak deloki engko. Nong nong ning ning tung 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 wak. kon iki durung tau ditunjuk uang Lah apa? lha apa gong wok iki Gonge mengkurep ditabuh emberare. gantung Gantung. Neng nang nong neng nang nong nang neng neng nong neng neng nang neng nang nang neng nang nong nang. Lho, lek awuk-awuk iki. lho cici lho Cina lho bapak baluk londo lak ngono Juli ta. Neng nang nang nut nut. Lah. Neng nang nang nut nut. Neng nang nang nut nut. Neng nang nang nut. oh mau kamu ayo ndang ngono
Yo dadi ngono mang ya. Iya terus kendangan. Ning nang nang no ndak dak nang no dak nang duk dak nang duk dak no dak nang duk dak ndung ndang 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 nang di nang nang duk Nek kendanganmu ngono kari nyelompret. Ora kaya reok malian. Lah ku mang oh tak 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 tang no nang ding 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 tak tak kena gulung ketak digedong den tak ndung tak dong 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 dong. Apa kon guyu-guyu ku lho? Kita kon niku tanda ta wong dengkeken kon niku. Yo kon tak kandhani. Iya. Nek awan, Iya. nek bengi ngludruk nek awan ngusungi watu. Oh dadi rodok aku. Gak apa-apa sing penting carane. Carane. Ning nang tang nang ding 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 tak tak kena gulung ketak gendung tong ndok tang tong tak ndung tang. Ndono ndok tang dung gendak gendung telebok. Lho, yo. Lah apa? Ludruke tiba. Rendem-rendem Ndok tok ndok tak gendung ketok nah kendak ketok empat tak ndung glantong. Lho, ya. Ding tok nang gendung glantong. Ditu nang glantong. Glantong glantong. Lantong yo kaya rawa ngono. Petak kentong ngene iku lho. Dino tak tong. Oh iya wis ya. Awas Dadi ya. nek dadi tandak lambene dipecucukno kaya wakmu jair ngono ya. Sampai setengah perot. Mripate lirak-lirik. Nano, no, dino tak no tak dino tak no tak to dino tak no tak dino tak prek. Lapo? Seweke suwek. Ayo besakno. Klambine nyel sapa? Tak nyel bebek ndin tak ndin tak. Lho lah kotange bareng nyel nyel. bojoku. Sandale. Payu. Penitine. Lembok. Terus wedake. Oh, gendeng ngono niku. Lapo geger? Oleh gak geger ya nek kendang wong iki kendang tangan ngono enak. Niku latihan apa? Ludrukan wong kendang lambe tambah mecoco lambe iku ditakoni. Waduh re, ben kepethuk aku latihan ludruk kok bos ndelok ludruk iku. Wadah. Liyane ludruk apa iku disidakno lho. Apa sih? Ayo wis. Oh iku. Ngelih sumure sapari nih. Lho kok ngelih. Kandanono. Iki keluar lho. Ah, ya wis gampang aja ya. Iya. Iya. Apa sih? Mbok. Wis tak kanane. Niku iki lho, Pak. Lho, lah nyane kuping entek. Ya apa sih, Pak? Iki lho ya. Oh iya ya. Iya, wis terus. Gak perlu kok kandhani. Gak perlu. Menawar iki lho. Wis krungu ah? Iya. Apa sih? Wis mbok padha gak ruwe iki, Mang. Waduh rek, kon niku iki lho rek. Aku lak jange gawe ketoprak. Oh, iku ta. Ya wis setuju. Iya. Wis. Beb menawa besok iso kaya Pak Siswa Budaya. Udah apa ngerti. Wis ana paribasanku dalari jangan diburu. Nasibnya orang siapa yang tahu. Iya. Kok menawa ketoprak iku pertama gak enak terus meneh hancur sabar. Ngomong-ngomong ngono. Tapi lek wonge temen yo gak iso. Ayo. Penting temen. Cita-cita iku sing luhur. Saiki digawe organisasi apa digawe majikan? Nek majikan iku bayarane gede rek. Tapi nek organisasi oleh titik pangan titik, oleh akeh dipangan akeh. Ya apa war? Organisasi ayo. Organisasi. Ya wis. Nah, Padha mikir. sitok mangan kabeh, gak mangan sitok gak mangan kabeh. Nah, nek udan-udanan ngene akhirnya gak mangan kabeh rek. Ya usaha. Ya, apa-apa. Saiki bentuk pengurus. Tak golek gedong sing apik, nyewa Gelora 10 November. Gendeng jane kon niku. Iya sing ero, kalau rek Kartolo mbek Sapari rapat sing gak ero, kalau sing bagian nyaponi gedong ngono. Kon wah, iya iki kegedean iki. Lah endi lho? Nduk stasiun Gubeng ya, apa? Oh, tambah gendeng kon niku. Stasiun ngomong ngamuk paling kaya tukang nyapu ngono. Wis nganut aku. Sak wayah-wayahe, sak nggon-nggon. Sak petuke. Kepethuk di kuburan, rapat di kuburan. Tunggu ae, Bong. Ndek perapatan yo ndek perapatan. Lho gak kene nek perapatan rapat montor prautu liwat. Buyar dhewe-dhewe. Iku arane gak apa iku gak tanggung jawab pimpinane. Tapi gini aku ngomong didik ya. Tadi sadurunge olah apa? Bentuk pengurus. Lho ndak celonane Munawar lho mloro. Kan niku wis nemen kan niku, War. Ya saiki ngene, sadurunge dipilih gak oleh mengajukan diri war. Oh ngono ya ya. Gak oleh mengacungkan tangan. Pilih cara pribadi ketuane sapa ngono wis. Saiki aku dadi ketua pimpinan, setuju? Setuju. Sik War, iki wonge piro kabeh War? 330 glintir. Oh 3 glintir. Juju. Saiki sing dadi wakil kepala pimpinan Kartolo. Setuju ah? Setuju. Ngerangkep dadi pelengkapan. Iya. Setuju. Ya wis.
Lah saiki kari keuangan lho. Sopo tadi kok uang? Aku sono, kon wis sono. Aku. Kon. Iya. Iki nambah dhuwit nyerangap Kon kon. wis kon ketua Kartolo wis wakilmu. Kon iki guru penggawean keuangan sih. Ero. Bagian apa? Ngentekno duwike. Lah ngene. Ini gamblenya. Turu-turu iki dhisik. Bagian keuangan iku ndelok administrasi, ndelok pembukuan, mlebu metune dhuwit. Mari. Lho, lah kok mangan duwike mesti saten lho. Lho kok iso? Ayo meneng aku mecicil ae hari ini. Lho. Artinya pengeluaran berapa, pemasukan berapa? Lah, pendapatan piro, tekor piro, kon Sisa berapa, tekor berapa. kon selalu korek terus. Iya. Bisa? Bisa Ah, wis. Ya wis. Wis. Saiki apa iki wis dalah gak ono ah. Sementara saiki ayo Korsik. skores. Mangan dhisik. Iki lho gekno surat lho. Oh, apa jaminan apa? Jaminan wala susu ae gak akeh-akeh sakkan. Oh, sakkan ya. Terus apa maneh? Roti petang godor. Motor. Wis. Ayo, Pak, duit ndi, Pak? Ini War. Keuangan Pak. Iki apa? Duit. Kon ki ben apa? Yo kanggo tuku iku lho kanggo jaminan. Jaminan. Kon kecilik durung tau didengkul wong. Lah apa? Duit bathukmu atos Lah iki lho, keuangan gak tanggung jawab kon niku. Lho apa sing tak gawe wong durung ana pemasukan? Carane. Carane apa? Butuh wedang susu gak duwe dhuwit celana ditetek. Roti, dhuwit gak ono. Nah. Lambi ditetek. Lah meneng-meneng kapan lho? Lah meneh nek pendapatan sukses dhuwitmu dibalekno. Nek ketoprake main, Nah, duit dibalekno. heeh. Gak main saiki, gak main ben seminggu 10 dina sak wulan. Iya. Lho aku jedidil kan. Lah apa? Durung oleh liron lan. Nah, saiki ya. Oh, wis gak usah mangan dhisik, gak usah wis. Saiki golek cerita ya, Rek. Wis. Siapa sing duwe cerita saiki sodorno. Sapa nditi ta? Lah, aku duwe. Apa? Iki ae cerita babat-babatan enak. Kok babat-babatan wis apa gelek ro wong ku. Iya. Iki lho aku duwe. Duwe apa? Limpo-limpoan. Oh. Limpo-limpoan. Safari babat-babatan kon duwe cerita limpo-limpoan, aku ya sithik-sithik ya duwe rek. Apa? Hati-hatian. Gede sih ta. Hati-hatian. Iya. Kon iki gawe cerita ta buka jagal kan iki. Ampun Kok babat-babatan. iso limpo ati Iku lho aku barang duwe, wis aku duwe. babat. Iya, Saiki tolong. aku duwe cerita Apa? ya. Cerita babat-babatan babat Mojopahit. Ya. Cocok. Yo ya cocok. Iya, iya. Tapi gak babat Mojopahit, pokoknya sejarah Mojopahit. Sejarah ya. Mojopahit itu kan, Geger Rek. Mojopahit. Mojopahit iki sebelah Mojalegi. Oh iya, lore Mojokerto iki lho. Iya, terus kecamatan Melok Mojalengko barang iki. Bandung. Kok yang mojo-mojoan yo daerah kono rek. Saiki ngene lho. Menak jinggo perang karo Damarwulan. Oh. Ceritane ya Damarwulan perang kedengser. Dengser Damar. Melayu nang Surabaya. Lho, apa lho? Njaluk tulung karo pamane. Lho, duwe paman. Oh iya, Lah jenenge pamane. Damar Strongking. Gendeng jane kon. Iya. Terus Damar Strongking gak iso ngalahno. Iya. Melayu nang Malang Damarwulan. Njaluk tolong sapa? Nah iku lampu templek. Ono kono ri nang hulange musuh gak iso melayu nang pinggire tandes. Hmm. Ono kono njaluk tolong bebekne. Sapa? Lah iki apa Damar Oblik iki. Bandang lho. Lah iki ketoprak ta rombengan iki. Ha iya. Nah, kon Damar apa terturi. Wis ngene saiki wong-wongane. Aku dadi Damarwulan. Tetep Cocok. Damarwulan. Ganteng areke. Sapari menak jinggo. Nah, Kepethuk Doregol perang-perang sadurunge perang takon-takonan kon senden recori. wah sing dadi reca. Munawar. Ya, Pak. Lawar. Dadi recowar. Omonganmu kon dadekno wayang mate ya. Enak reca ya, mek sak jam ae. Gambakan sak jam. Gambakan. Iya. Bongko. Wis Omonganmu. wis ora mbak titik gak apa-apa Iya, ya. iya. Damarwulan perang melayu nang alas. Melayu balang nang alas. Kepethuk Klabang. Sing dadi klabang. Munawar. Iya. Gendeng kon niku. Napa? Nek dadi klabang iso. Iya. Klabang kures. Sikile akeh. Oh, teknis. Apa sing tak gawe sikile? Teknisi. Teknisi apa? Kon mengkurep digolokne ri carang sing aku to rini salak ya. Oh anu kulit duren. Oh iya ya rini Duren tuh. kulit duren ditoto terus aku mengkurep. Marno tolong nang icak-icaken aku lah. Ora kon Nek ono krepes-krepes so balungku. sing penting teknisi. Marno perang-perang kepethuk wedhus. Dus. Iya. Dadi wedhus. Munawar kono. Ya apa? Dadi wedhus. Ya aku gelem-gelem rek. Iya. Kepethuk wong tani dingu dilemokno gak apa-apa. Iya. Ya men wis kepethuk bakul sate. Apa? Dibeleh disujeni. Gak perih aku. Ngene iki berarti mbantah sutradara. Kon gelem ta enggak? Lho gak moh. Leren. Lho leren gak apa-apa. Leren. Nganggur kon, Aku Dik. titen ono. Leren ya. Loh, Apa? kon selaku wakil pimpinan lho ya. Mm-mm. Kon nglereni anggota kok gak mengetahui pimpinan. Lah ngerusak cerita iki. Oh, kon tumindak sama nang-nang. Lho. Wis purane. Nek ngono kon lereni sisan. Lho Leren. Leren. Lho, Ri. Lho kon leren. Leren. Bongor kon yo kepalat wedhusku. Lha kok wedi malah. Kapok.
nek gak dilereni karo gak kapok. Wis Riri, yo Munawar leren. Iya. Aku leren lakon ndi. Angklok leren dhewe lho. Oh, durung tanggapan wis buyar. Lah gak duwe bola jare. Wis saiki ngene lek kon duwe bakat seni yo. Ayo nami Munawar ki kono ana gong. Yo arek-arek dikelompokno, mbok latihan nduk kono mbuh carane karepe golek cara yo apa ngono pokoke. Iya. Teater Tabuhan kok wis ditata, nek sing nyewa ta ya apa? Kok wis ditata kabeh. Cak, Lho, iya. jangan disewakno ta iki. Sawakno omonganmu. Jangan arek rene tak lumpukno rene. Lah apa? Belajar. Belajar apa? Belajar gendeng ta? Kok bendino umpul-umpul wong ae lho ku lha apa lak ngono. Salah wis tabuhan wis suwe gak mlaku. Kok umpul-umpul kancane ae. Nah, umpul-umpul apa kon? Ya bendino tarok, apane nek didayoki terus. Nah, carane ya. Carane apa? Yo peking iku dititipno dhisik. Gadekno terus didol wis entek. Nek digadekno ku saru. Dapakno. Sekolah. Panjene wong lanang ngajak melarat ya ngene iku. Oh, kon sing penting meneh-meneh iki ya kabeh ku secara pengorbanan meneh-meneh mesti enak ngono lho. Korban terus, peok. Saiki latihan kon jamin arek-arek didik-didik gak apa-apa meneh-meneh nek ludruke wis laris payu. Lho. Mbambung. Lho. Ayo. Iku apa? Iya, apane kapan oleh tanggapan iku kapan? Lho, ya apa iki wah sing ngandek-andek iki duduk wong Jawa kene. Wong ndi? Wong Dayak. Kudu wong Jawa sing ngandek-andek ludruk lati wong apa? Oh, pokok niku wong iki nek gelem. Lho, ayo rek. Bolomu wis teko. Ri, aku wis ngenyang prauto. digaya. Minggat. Lho. Ojo direken, yumo ojo direken. Lho, Dek. Lho ya apa? Sida ta? Iya ya saiki. Nek ndi? Tandake wis teko. Deloken. Nggih, War. Nanti Cak War. Aduh. Nanti. Wong sik aku dicaki bojoku sik Dek. Cak War sampeyan semayangan kok mbresek Cak War? Tandake ku mbok sing ayu. Ya Allah, gak morot-morot gak karu-karuan. Iku sapa iku, Iki ya. Iki ya apa iki ya bojoku. Bojone Lah Munawar. kono biar ngaku Joko. Siapa sing ngaku Joko? Ayo mrene. Lho pancen iki sir-sir aku ya Cak War ya. Tun Giratun. Apa? Lambemu durung tau di tapuk gletok anakku iki. Aja ngono ta Cak War, sampeyan iku sing dipercaya apane, Sing semoyo kon bojo, Wis sing semoyan ki sapa? Wis tak namburi diluk kono, Cak War. Namburi kono tak diluk latihan nok mburi ayo. Ayo. Ku dhisik tak Kartolek wis teko ta durung. Gak ngono aku nang mburi karo Sri Atun. Kowe ngene lho. Iki lho anggotae geger meneng ae kon. Ini lho yuk, ya bojo Munawar karo Sratun wis guyon-guyon. Iki karepe arek-arek ya kate nyambut gawe, belajar ludruk. Ngono lho, dadi peno aja salah paham, masih tanda iki ya gawane Munawar cuma duduk gutheke. Beke ta, popong Lho, dorong. apa, Tak jogo-jogo pentung kene. Organisasi iki wis kuat lho organisasi. Sapa roh saiki belajar terus dibutuhno pemerintah dilebokno jero kaca iku wong akeh. Andite kerupuk lek. Kayak sorot ya lho, kayak sorot. Toko ta. Duduk kayak sorot iki lho. Waduh, wong cek durung bangkit ta. Saiki ngene, ayo padha sing sabar, masih sing duwe bojo ya ayo padha sing sabar pancen wong perlu niki kanggo kesenian ya. Lek panjak-panjake Wis ya sing sabar lho aja Sampeyan ya ngono sing sabar, pancen seni wis ngene iki. aja njagakno mangan ya, engko tuku dhewe-dhewe ae ya. Engko ya. Iki dapukane iki apa dapukane lho. ini diatur sutradara. Iki anges-anges gak duwe lho rek. Wis gampang kok anges gak ono ya kon ditatapno pawon lah wis. Ngobong gedang ae, gedang mentah diobong. Lek mateng dipangan ngono. Kayak lemot letek. Anggo sih kayak ngegletik. Ini lho ya. Saiki sementara kayak latihan, iki lak latihan ah. Lek ono keliru nang wong latihan lak gak apa-apa. ah. Gak apa. Latihan iku lek keliru dibenakno. Iya iya. Dene dibenakno gak kenek ya mbung Preteli. Lah aku didadekno apa aku? ngene wis ya iki balik nang jaman biyen ae. Iya iya. Ya zamane besutan. Iya. Ya saiki pamane besute aku pamane ya. Kon disut pantes kon. Iya. Iya wis
Wis sut-sut iku apa? Sut lho pokoke ya. Sut iku melesut. Besuti aku terus semua gambare Sapari. Lho, semua gambarku panganan apa? Lho, Wong. Oh, wong ta. gaene yo Masamu bikang. semua gambaru gawene yo wis gambar bagong. Loh, Masa iki lak pelukis iku lho. Enggak anu semua gambar gawe ning ngrusui nduk warung. Nggo larahan ngono ya. Oh. Lho, lak wong nyusuh iku jenenge. Wah, Sing bener ta nek latihan. Oh, gawe onar. onar. kon iku dapukmu kasar. Oh, kasar. Kasar-kasar. Bragal lho, bragal. Gragal iki. Jare kasar. Oh, engko ya. Terus gondone ya. Gondone no ya. Aku. Gondo Gondopuro ya. Wah, Anjene gondo ae kok iku bojoku. Nek iki gak kondo pura iki. Apa? Kondo mayit iki. Wong awake wis ijo ngene. mulane bojoku kok sambatan kecat-kecut. Lah saiki Rusminine iki. Iki? Ning sapa? Yutona. Oh, duduk sapa jenenge mosok tun iki duduk. Apa? Iki ya Giran. Giran. Ton, resmini, Apa sih, resmini. Ta? Ngomong sing Dadak resmi. Kon nang salaman ambek bojoku ah. Iya. Oh, delok masalah iki Apa? kapali bendina nutu. Alah, pancen aku nek awan ya ngobong boto bareng cak awan. Wadah. iya. Dadi tanda tepak iki lek ono gedhong obyek iki akeh. Dadak sapa iki? Ya Dadak ngomong lah. ide bareng. Rusmini. Resmini ya. Aku Lah, ta. iya Tapi Rusmini. jenenge resmini. Eh, Nah, sapa lo? Sabelah. Iki nek elek seneng. perkara bojone Munawar cek nyebeng dhisik ya. Oh, nyebeng. Ya mbek ono lorone Sri panggunge kok iso jenteni. Jagakno lorone rek. Ya. Cadangan. Iya. Gawe Engko- sak ngrewangi meking. Bisa ta? Kok ngerusak Tapi bojoku sing apik nek ndelok dapukan karo potongane. Apa? Ludruk lak mesti ono sandingane ya. Iya. Kon dadi sandingan ya. Ngawur ae. Yo, lah perlu cucu dhewe yo. Wis saiki critane ngene. Ya. Adekane sapa iku semua gambar dhisik mlaku bajakan tung tak Ijen. ngono ijen. Bengi lawan. Ya beduk-beduk ngono ri. Pak ya sembarang bawan mbok bengi ijen gawe brengos pasangan ya. Kok gampang. Lek gak ono brengos iki pasangane ambek brujule pas. Pasangane mbek jepretan tikus ya. Yes, engko ngomong kon niku pokoke nduk omah senengane ngombe mangan kurang dhuwit gawe rusuh ngono. Mari ngono, aku mlaku angen-angen Rusmini lek siri-siri aku ah. Iya. Baru nang warunge Man Gondo. Engko tangkut dhisik tangkut aku gedripan jalan terus kabar kausanane nanti. Ya budal golek Yo kono terminal katut. Gendeng jadi kono. golek memangsan. Oh, kabar kausono. Ya usana sapa? Terusane. Nang warung Gondo. Engko dhisik ta ya. Iya. Bareng nduk kono Rusmini barang ono aku teko. Wis ono ngomong-ngomong kir-kiran barang, engko aku mlebu kon teko ring. Teko-teko nggo rebut nduk kono. Gondo karo aku melayu wedi. Heeh. Bareng melayu wedi terus kok nduk embung aku rundingan barek Man Gondo kok mburi wis apa jare mburi ngono lho ya. Saiki tak ngarepe tok dhisik. Tena. Aku engko Kon ngerti sih jari Kartolo apa jari mburi ku bayarane ku gampang. nek Kartolo sing ngaturake gak kebayare. Bukan kok sing bayari wong gak tanggapan. Oh, tes tuh. Nah, iki kok jange petok resmini. Iya. Aku sisiran aku kok Iya ya. mbok sirsiran ya. Iya. Mbok. Ya, Nduk. sisiran mbek aku kok ya. Iya iki lek sini kok sampe sisih- nemen ngono iki. Terus marino nduk embong cak warung kok direkodaya, senengane semua gambar lak pitik ah. PT. Aku kok dadekno Dadi aku pitik. gak seneng wong seneng pitik ngono. Seneng sing ndiku. Wah, malah turun aku dadi pitik horen aku. Senengane duduk senengan lek bojo berarti kan duduk kesenengane duduk lak imbangane wong urip. Pitik pek bojo. Nah, terus aku dadekno pitik didol nang iku semua gambar. Bawa kurungan dikemuli. Kemuli putih ya mau gambar terus tuku-tuku dibuka wujud aku terus kok sadarno ya. Iya. Ceritane ngono ta iki? Iya ceritanya. Wis gak usah dimainno lho. Tapi jelas kan tuturi ngene. Iki ngono. Safari. Belajar iki. Kacar ta. Kok gak diduwe blakrak hanya. Praketeke durung. Bombo. Bojomu nek ngomong cek pas ae rek. Praketek. Terus mini yang ngono ditondong karo sapa iki besut Kok emporek nangis porek ndek dengkule terus ana prauto liwat gandolong itu. Beneran lho kon gandol prauto iki lho. Ora menawar ngrusak cerita arek iki. Lah iya. Kok ya. Coba saiki panjak wis bangkit ya, Be. Wis lho ya apa. Bendina latihan di omahku kene. iki tau dibon Hansi bareng. Wis ada kamu semua gambar. Apa sama ya? Tampak dari gedok. Oh, bajak. Ini sing gak nganggur ini sih. Ya, Nang Buri. Nek gawe bajak aja pedes-pedes. Nah, singkat. Ayo berangkat.
kaya wong kepidek orang-orang. Walik kaya orang-orang kepidek. Cilik sampai gede. Jenengku Somo Gambar. Somo kembang, gambar tetep gambar. Ya aku gambari kembang. Lo ya wale. Sik tak benane. Wis, brengosku dinane iki wis tepak karepe dhewe. Somo kembang. Kembang mawar moh. Namaku harum. Kembang melati gak pantes. Sing pantes aku kembang turi alias celorit. Wong blater kiwer-kiwer. Tunglor maling. Somo Gambar. Tung kidul maling. Somo Gambar. Gawan aku gladi. Nyengkilit pecok. Celoret gak lali nyangking sopit. Umum kondang. Tiap-tiap terop ono aku. Rame-rame gak gelem mulih teko terop nek gak oleh sego pincuan. Kamu tambah belakang ini. Katanya bener nih. Tiap-tiap daerah mesti aku kawin. Wong blater. Bandolan, keju, merampok, maling. Nyopet ngutil. Bojone akeh. Siji kan sing beneh. Somo Gambar. Iki mumpung aku kesepian. Tak mlebu kampung gawe onar. Oret. Leren. Semboyanku kepethuk menungso. Kepethuk tak pateni wong dodol gedhuk tak enteni. Oret. Saiki kon lho. Dapuk aku serem. Iya. Apik kon ri. Aku mengeri kok keret iki. Serem apa blakrak gak karuan. Wis aku saiki wis. Apa gendingane biasa. Kalongan. Oh, kalongan. Colongan. Besut. Wis mbok enggak iki.
Mulai. Saiki. Alah. Mulai cilik sampai gede cek sarane awakku iki. Ngene lek krungu wong mesti ana sing ngekeki sarung cewek bareng. Lah iya tak pikir-pikir aku. Ndelok ngarep sowong, ndelok mburi sepi. Noleh nengen dadi angen-angen, noleh ngiwa gak ditunggu wong tuwa. Kaya wong nyewa omah gak iso mbayar. Ana paribasan sujen digawe nyunduki sate. Awak ijen kadhik ya gak duwe. Lah gak tau gombol tandak keturus ya iso ngono. Kadhik tolek penggawean cek angel dinane iki. Apa maneh aku dina iki kudu seneng karo sing jenenge Rusmini. Masih wong ayu. Ya iku sing diarani wong ayu nek gawe tamba lara untu iku. Ana paribasane mangan sego gak atik jangan. Gak ketok sedina koyok sak wulan Dik Rusmini. Pinter pasanane ya. Kok dilem-lem ngarep mburi menclek nang. Nah nek pancen aku gak dadi bojone Rusmini, padha karo kokot jagatku. Sewek ireng klambine ijo. Tuku peniti nang kemasan. Kadung seneng gak dadi bojo, anggur mati cek gak mbayar arisan. Turu sak turu bingung wong loro bronto. Taras-taras. Mangan gak iso mangan, turu gak iso turu. Melek yo lek gak dicengkal biting yo gak iso melek. Ana paribasan mlumah ketok usuk, mengkurep ketok galar. Miring nyanding kucing. Tak gudo dicakar aku. Enake timbang atiku sumpek. Nang mae Kang Gondo kok. Man Gondo man aku sing teko man. Lo tolong, iki ganggu aku ya lo ya. Ya apa uripku sepisan ana donya, keadaan kaya ngene oleh gak seneng ya apa aku iki. Nyambut gawe gak soro tak rewangi nyambut gawe marung. Warung jam 7 tak buka sret ngarepe warung wong uyel-uyelan gak tuku liwat tok. So sing gegek ayo. Warung sial iku. Ya apa wong nek gelem ati-ati kaya aku. Sembarang ya duwe. Sapi ae duwe 9. Jago duwe 28. Bojo 3, putu 27. Wis ana tembung paribasan, gak pedet anake sapi. Wong gak kaget saiki wong anake pedet. Lho sapa iki? Lho lali se mana mbek tenekan peno. Ponakan peno. Kok penekan yo sik? Ponakan peno, Man. Oh iya, Dik. Kok janur ngunung kebyake segara wetan. Terus se, Man. Segara ning ngalih. Man gondo, Man. Ono apa? Iki lak marung taman. Wis goreng kopi peno, Man. Nek kopi durung goreng nek menem doto wis. Kon iku nek ngomong. Lah ya apa gak ngono sih, Man? Sadurunge ya wis disiapeno, Dik. Iya, Man. Lah kok warung iki sajake kok sepi, Man Gondo? Ngene, Dik. Wong kadang kala wong urip iku ana donya iku ana enak ana gak enak. Ngene iki mang pirang-pirang dina ya sepi ya, Dik. Lah iya, Kang. Iya. Kira-kira Man Gondo iku biyen gak ndelek dino, Aman? Ngedekno warung. Iya. Wis tak pitungi, Dik, ketemu 80. Terus Sing 50 tak gawe nang RT, sing 30 digawa yumu. katut mati ya, Man. Iya antarane. Nek ngono aku tak tambah gerok mburi, Man. Iya, Dik. Sapa wonge? Sapa iki? Gudel ae apa? Saking doe, gangi hik mali oek. Mohon.
Oi, Bukan lawange, Man. lho, bukaan, Dik. Sing dhisik Man lawange, Man. Lah ngarepmu iku lak lawange. Wong bolong ini lho, Man. Bolong. Kon mang jare ngajak lawang-lawangan kon niku. Kok ngajak lawang-lawangan? Iya. Panggilno suarane aja panggil rupane, Man. Sopo, Dik? Ya aku besut, Man. Oh, ngene beset. Duduk beset, Man. Sopo, Dik? Kesut. Oh, kon sodor. Kok kula njuk lentrik sih, War? Abang kon kesut. Oh, ya aku, Man, besut, Man. Oh, ponakku besut. Iya, Mlebu, Dik. Bukaan, Man, lawange, Man. Tak bukae ya. Waduh, lawang muni jelang gure ya, Man. Ya iki ana bom nuklir. Ya apa, Man, kabare, Man? Ya padha waras, Dik, oleh pendungamu gak ana alangan apa-apa, Dik. Iya, Man. Sebalike ya apa kon ana omah, Dik? Ya wis padha ae, Man. Cuma ngene lho, Man. Ndelok ngidul ketok mendung, Man. Iku Iya, ono Dik. angkate udan. Timbang ono omah atiku bingung, Man. Iya, Dik. Anggur nang warung ngombe wedang, Man. Umbi ya, Dik. Wong wedang kopine paman ki wedang kopi murni. Oh, murni karak tok ya, Man. Lho jagunge saebor. Oh, kon niku. Iki meni-meni tanggapan rame ya. Rame tapi ya mbok diantemi wong. Ngene lho, Man. Iya, Dik. Aku ndok kene gak perlu ngombe wedang, Man. Sing penting kono ana gawene apa, Dik? Ya gak perlu njaluk mangan. Iya, iya. Duwe akeh tapi urip gak tentrem, Man. Lho seneng-senengno, Dik, pompong jek urip. Nek gak petuk karo kepetokan potekan. Oh, kepotekan. Oh, aku wis suwe gak kepethuk botekan. Ponakan peno. Keponakan peno terus apa? Terus pentil, Man. Harus pentil. Oh, Rusmini. Rusmini, Man. Nanti ponakan peno Rusmini, Man. Ya aja kaget, Dik. Kok gak digetak? Oh, ngomongamu. Rusmini gak adoh teko kene lah, iku nyambut gawe olah-olah. Bumbu-bumbu iku apa? Lho, lah kok ngene pok aman nemoni aku. Duk, Rusmini, Rus. Apa Man Ganda? Ngene lho Rustam. Ya apa sih Man? Barek ponakane kok Resmini. jenenge. Iya, Man. Wis cocok karo kesenenganmu. Iki kakangmu besut mrene ndoleki kon. Lah sak perlu ana gawe apa, Man? Lho ngomong, Nduk, paman sing rungokno. Iya. Aku nang mburi. Nang Kok ditabuhi dhewe apa ya? Dek Rusmini, Dik. Iya, Kak Besut. Aduh, Dik. Aku gak kepethuk peno sedina kaya setahun, Dik. Hah? Kaya setahun, Dik. Gak petuk sedina kaya setahun. Iya, Lah Dik. sak perlu, Cak. Ketok nduk moto ae, Dik. Ngono ta? Iya lah, saiki ngene lho, Dik. Rasane atiku kresna ambek kon. Dik. Gak keliru ta? Apa? Ana paribasan, Cak. Iya. Gak serok, gak sotel. Iya. Gak dawet, gak ketan, Cak. Lah ya apa, Ya Dik? gak melak, ya gak kentel, ya gak darep kok ora doyan. Lah ya apa sih keliru ta? Lho, gak arep takon karep Iya keliru. Oh, dadi gak arep gak doyan. Oh. Paribasane lho, Cak. Aku gak mbrojo lho, Dik. Terus Sapiku sepasang. kamu terus e? Kon mang lak gak nyusul lah, Dik. Heeh. Wong gak mbrojol sapiku ilang. Ancene karepku dhewe, Dik. Ngono ta, Cak? Iya, upama kon dadi BO dhewe kuwi apa sih, Dik? Lho, apa BOD ya? Bendoyo. Bendoyo. Tak rabi ya, Dik ya. Ngono ta? Njaluk apa ae kon Dik keturutan, Dik. Terus Pokoke gak njaluk sandang barek pangan, Dik. Iya. Nah, terus njaluk apa? Lek njaluk klambi rombengan asih iso, Dik. Lah kok ngono? Oh, kowe trik sampe kowe aku, Bing. Lah ya apa gak apa-apa Kulit ta? pengulonen nih. Heeh. Awakmu tresno temen barek aku ya, Dik. Nek ngono sama tresno aku ya tresno Cak Besut. Ono paribasan, Dik. Terus paribasan apa? Lobang satu tutup kepala dua. Lah kok ngono? Nah, Jare- kepala-kepalaan ngono. Jare iki besut modern. Wis ngene lho, mohon man. Oi, Aku Rene aman. tak omong-omong Mbak Rusmini ya manuk jero ya man. ngene, Dik. Sajake kon karo ponak aku Rusmini omongi kok ngerjuk ngomong nopo sih, Dik? Ya biasa man wong jane biyen niku pernah ya tau nom mosok gak ngerti sih man. Prasaku aku ya tau nglakoni kaya kon, Dik. Lah mulane Nek ngono, Rusmini karo besut pisan. Iya, Nang Man. mburi rek omong-omong ngono. aku njaluk wektu ya man. Aku tak omong-omongan suwene 3 tahun ya man. Oh, omonganmu kan niku selak dut aku laan. Oh ngono ta?
Dek Rusmini, Dek. Iya, Cak. Sarene saiki wis dililani mbarek paman. Paman guyang jaran. Loh, Ayo padha mlebu ya, Dik. Ngono tangane Iya. aku tak pamitan barek pamanku. Iya. Man gondo, Man. ono apa? Sarene aku peno ijine, Man. Peno tuku gula nang Kalimantan, Man. Iya. Ya aku gak balik-balik nang kon tak saduk. Wis ya, Man. Iya, iya. Peno tak inggati ya, Man. Neng Ngapa kon tak buji? Meneng wae, aku ngudarasa. Sarane ponak aku iki ana njero. Terus mini karo besut. Tak pikir-pikir aku nek gak njekre kaya rai gedhek kuwi. Kondo. Aku rene ana rembelu. Keliru, perlu. Ana perlu. Aku ya gak pangling. Kaya tak sawang, kaya tak pandeng. Rika gaya gambar sumo. Walik. Aku sumo gambar. Sumo gambar. Pangling Oh, wong iya, aja Cuma. pangling suarane uga aja pangling ambune. Mergo apa? Aku Ana krungu gawene apa Rika? jare peno duwe pitik. Oh iya. Iku dadi kelangen aku tak tukune pitik. Aja kuwatir Kang Sumo. Iya. Nek pancene Rika butuh pitik, Heeh. aku duwe pitik jago Heeh. cocok kanggo ingon-ingon Rika. Heeh. Lah nek pancene Rika gelem regani, Heeh. arep pira Rika? Heeh. Heri, Ndi pitike? kon iku semaur Aku tambah tak coba atep. gambar kok ri sih. Coba gambar. Ha iya wis seru ngono kok kon hehe. Ndi pitike? Lho lah iki apa tak jukukno? Enten ana. Wo sak kurungane kok rene. Nah iki. Tak rogoe pitik. Keok, keok. Lho, keok. Gus, Gus. Keok. Pitikmu kok keok, keok. Iki pitik lanang ta pitik wedok iki? Saiki ngene, Kang Sumo. Yo. Rika butuh apa? Angger Rika aja ngurusi warungku utawa ngurusi ponakku. Lho. Mangan utawa gak duwe dhuwit, rini ya Kang Rika. Perkara mangan gak dadi persoalan. Persoalan sing penting aku kepengin ro jago iki. Oh iya iya. Si, tak rogoe. Aduh. Kang. Pitik peno nek neladung, Blon. Jentik aku cemet. Iku jek ngabluk, durung nek njalu, Kang. Tak deloki jalur. Bangkok apane? Aduh. Blon, kurang ngajar pitik peno si tak deloki. Tak buka. Lho. Kon, lho. Lho kok besut. Tolong. Lho, iki ludruke. Oh, iki. besut. Nah, Kon kok nyelamur rupoh. Mang pitik kok saiki dadi konsut. Ngene lho Gus semua gambar. Aku panjene tresno mbarek Rusmini sebab aku wedi mbarek peno. Iya. Nek aku mbarek Rusmini peno rusui. Mulane saiki aku njaluk sepuro lan idenono aku tak dadi bojone Rusmini aja dirusui. Gus semua gambar. Yo, nek ngono, ngene Kang. iya Kang Sumo. Iki pitik penuh tak gawa. Aku wis sumpah demi Allah. Wis gak ngrusui maneh. Dene Rusmini dipek besut, yo ben. Iya. Dadi Ben. wis iki berarti damai yo. Damai. Wis iso. Iso Iya. iki. Dadi iki mesine tamat iki Tamat. gawe sakmene dhisik kok sambungane ono maneh. Ono maneh. Iya. Bayar aku ndak ono rek ngeringet ngene aku. Bayaran mangan ae. Iki sing duwe gong nrimo panjer mesine tanggapan iku. Lho ya kidungane durung. Oh ngono ah. Ya apa, Cok? Ya, Bang. Meneh-meneh nek tanggapan cek gak silir. Lihat, Tun. Ayo, Tun. Esuk ta? Iya. Ana. Rujukmu piye? Nek nang jombang okone dina sang jariti. Nangane taman. Sama
gak papat dikapur hotel abot tenteng lakononone gak kelar tinggalan mole Mangan ya. mangan ya. Ya.